setan. Iya. Kuwi nyajeni demit. Sapa sing ngomong tak tutukane? Lah piye? Kuwi tegese mono. Sajen kuwi ora kok nyajeni demit nanging kuwi saka tembung sajian tegese sing disuguhke. Sing disuguhke ana kono kuwi wujude wulu pemetu bumi. Apa sing tinandur ana ing desa, ana ing dusun Sambi Pasar iki kabeh didadekke siji ana ing wilujengan kuwi ana gedhang, ana pari, pari dadine berlas lan sak piturute. Kuwi pinangka tandha syukur marang Gusti. Iki lho olehe taun iki. Iki lho hasile taun iki. Pinangka dadi seksi kalamun toh syukur marang sing gawe jagat iki, sing menehi sandang lan pangan iki. Dadi ora nyajeni demit, ora ana. Apa tumon demit kok doyan gedang raja? Enek. Masa endi? Ae mburi lemu gedang raja doyan. Panggah kuwi wae. Mula ya matur sembah nuwun awak dhewe back to back ditimbali kembali ana ing kene. Ya, nganggo basa Inggris barang. Heeh. Mula iki sadurunge ngancik wigati iki perkenalan luwih dhisik siji mbaka siji sapa ta warangganane bengi iki. Ya, wiwit saka tengenku dhewe. Monggo, wilujeng dalu Mbak, paring asma sinten? Penonton wis padha penasaran, Nduk. Heeh. Nggih, pripun? Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, kula Pita. Pita sinten? Pita, nggih Pita tok. Oh, nggih. Iki dalem saking pundi? Saking Parang Magetan. Saking Parang Magetan. Nah, iki ya arep dadi calon manten. Ngono. Untuk wong ndi kakunge ya dalang kok, Nduk. Sombeng mayang lakone Sri Boyong. Ana ing masa sing masa lakone Sri Boyong sing ndek awan mau. Udu. Ndek wau siang kuwi Pak Sodikun. Yaiku dalang lokal saking Sambi Pasar kene. Oh, ngono. Heeh. Kakunge jenenge Ki Dimas Widarto Carita mijil saking Dawung. Yayune sing ndi bengi iki ya melu nyang pundi. Pokok sak rombongan iki kok pas diceluk Mas Dimas sing guyu dhewe ya kuwi. Yantone sing gender kuwi, heeh. Wis kari ngenteni dinane kok, Nduk. Muga-muga langgeng salaminyo. Besok duwe upama ton duwe anak ki mama lanang ya bagus, mama wadon ya wayu. Iya. Nek duwe anak lanang bagus ya ora vokal wong bapake ya bagus. Engko duwe anak elek engko mosok tiru tanggane. Ora. Sampeyan ya wayangan dalange bare kiai saka Kendal. Ya wis amin ngono wae sing banter. Matur sembah nuwun, Mbak. Salajengipun menika sinten, Mbak Yu? Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, paring asma. Nggih, nderek tepang Gladiwano, kula Niken Diahayu Pratiwi. Oh. Nggih, ingkang katelah Niken S niku. Sinten niku S? S niku Niken Sungkono, tegese putranipun Bapak Sungkono. Niken Binti Sungkono ngoten nggih. Nggih. Oh, Binti nggih. Dalem saking pundi, Mbak? Kula saking mriku, Kidul. Nggih kula iki pundi nek yang mriki, Mas? Sing wetan ngidul ngoten nggih. Wetan ngidul nggih. Kula saking pundi? Melian. Saking Melian. Nggih. Sak menika pun lulus sekolah napa pun rabi? Sampun lulus dereng menikah. Lanjutaken sekolah melih? Nggih, nggih sampun rampung nggih, Mas. S2 nggih. Nggih. Sinten saiki do S2, S2. Alhamdulillah. Ya gatuke ana sing S4 nganti pilek bareng wae.